ndandangke sepedane wong. Kowe ngerti ra? Sandang pangan nih. Bukane ngono, Lek. Kae mau lek nek wong gejambretan, gek wonge ayu, kingis-kingis, kok gak mentolo kowe. Lah jambrete kecekel. Ya ora no. Genah ngerti dhewe kowe aku nyungsep ning kono no. Asu. Coba ngrungokke tenan-tenan. Lho. Arep nang ndi kuwi? Mulai no. Peneran mah diteutuh. Kene yo Bali. Lungo bayaran kepinge tengen. Cah kene ki padake cah kono. Cah asu iya. Tapi tener-tener diki dibe ora iso. Piye? Nyu, kowe nek ora nduwe duit iki omongo. Aja alasan wae. Aku ki lho selak arep nagih liyane. Nyu jan banget kowe ya. Sik to, Mah. Sing sabar. Ki lho lagi OTW. Sabarku lho kowe yo ora turah. Ih, iki. Lat mau ngobel wae ngopo to, Jino? Geng, kowe ning ndi? Aku butuh bantuan. Mengko yen berhasil tak kei persenan. Wah, ya iki mereka kerja tangling. Masalah duit tak cek. Wis diwaca. Ora bales-balesan. Piye to? Sinyale kok piye? Diki koclok. Lagi genting kok randang bales-bales. Nyung, penyung, metu nyung. Hai, bocah teko. Kowe iki lho, Dik. Tak WA ra dibalesi, dibel ra diangkat. Kowe iki lunga nang ndi to, Dik? Sik to nyung, aja bahas kuwi sik. Kowe yang golek begenggeke sik rada menarik sithik ngono lho. Ya bener, bening. Ning tuweki. Heh, maksudmu piye? Cengkem meneng. Heh, Nyu, kowe anake sapa kok kurang ajar? Bocah dhewe, Mah. Halo nyung, tanda tangan no. Soal jutane ra mbok tanda tangane ra cair lho. Lho, tenan to? 20 juta lho, Mah. Yo gek nang dijupuk to, selop panas iki. Iya ya. Waduh, kayak gini nang ndi, Mas? Siap nang ndi wong? Oh, alah minggat. Peneran diteutuh. Karek kurang saitik rene mlaku iso. Cah nek pekok ngono kuwi, durung bayaran minggat. Peneran. Cek. Pesenanku ndi? Sik to. Iki ben clear sik. Kok gampang persenan kuwi. Mas kuro kowe ngene iki lho nyu. Proses wae ning WA. Aku gur mbok hapus tok. Sing tenang, tetep tak bayar, Dik. Tenan ya? Tenan lah. Penyu para ngapusi. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari adik-adik, pada kesempatan hari ini kita awali dengan membaca doa sehari-hari. Yang pertama, mari kita membaca doa mau makan. Diawali dengan ta'awud nggih. Monggo. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima
rozaktana wa qina azabannar. Amin. Dek Agus, jangan ngambungi kancane nggih. Enggak suka aku. Enggak boleh itu. Ini pengajian TPA, mencari ilmu. Jangan gitu nggih, kalau mau cium-ciuman di room. Maaf nggih, Pak Ustadz keceplosan. Yo, kita lanjut lagi Bocah dengan kenclong membaca kayaknya. doa akan Kok ya cek tidur. urip bae ning kampung Diawali kene iki. ta'awud nggih. Saya nemen. Dek sing A'udzubillahi diulang ngopo ae. minas syaitoni Jajane ya suket no. Ana sapa-sapa no. Bismillahirrahmanirrahim. Gendeng tenan. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Amin. Nggih, adik-adik, niki Pak Ustadz wonten acara pengajian ngisi di Bandungan. Kita bertemu lagi minggu depan nggih. Mari kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Toh. Kowe iki lho, Mbah. Teko-teko get-geti wong. Kowe iki muslim ora? Mbok ya salam-salam ngono lho. Alah kaya ora biasane wae. Preneng salam ning Laos. Ya aja ngono to, Blok. Adik ben kok gur laos wae. Wis setuju. Lenggah mangan sego sego. Mangan po. Ora to, aku ki gumun. Kowe mau lho tak matke kok kono ki mulang apa kowe iki? Di reneng apa-apane kok diulang jatre wong gendeng. Kowe ora ngerti lho. Iki lho, do, kating telen iki akeh kae lho. Lah kowe matamu papat kaya ngono lho. Mbok dibuka loro. Nah, ngene lho. Matamu Kene dhewe jelas. kuwi. Kok ting telenik telek po? Suket no. Iki Dik. Panca indera. Wis sak karepmu kono aku to. Ya wis, aku selak ngisi pengajian nang Bandungan kono. Bandungan. Bandungan kuwi lho karo ketok isine genggek karo purel. Arep genggek ning kono kowe, golek purel ning kono kowe. Ya kuwi pura kuwi sing dadi jamaah-jamaahku supaya sok ben ki iso tobat karo sing kuwasa mati iso padang dalane. Ya wis, aku selak tunggu ning kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak asu. Lah bali wong gendeng. Wong nganu genggek kok iso dadi murite arep dadekke tobat kabeh. Wis nek ra wong gendeng renek, wis ra ngurusi wong potlok bleyeh ning kene sik. Paling arep ditik ya. Aduh, perasaanku kok nggak enak ini ya. Setiap nagih penyu isinya mau alasan tok, mau ngene, mau ngono. Tapi ya biasanya penyu yang ngekei ora ketangan anu kok. Tapi mbok-mbokane njur kapan iki? Maksudmu piye? Auratnya dijaga, Mbak. Jaga yang tidak-tidak. Soalnya banyak lelaki hidung belang. Urusanmu apa toh, Mas? Masalah setel penampilan kayak kan hakku, urusanku, dudu urusanmu. Nek gelem saweran, nek ora gelem ya minggat toh. Astagfirullah, Mbak. Tekan saweran barang. Aku lho, kecret wae ora duwe ini kicrit. Jan iki menungso apa? Nambahi mumet. Wis kene nagih luput, malah mbok tambahi mumet. Kudune aku sing mumet, Mbak. Oh iso kowe sing mumet. Kuwi lho, posisimu marai aku pengen nang mburi wae. Kok dadak ning mburi to? Kene ning sampingku. Pengen to, Mbak. Pengen dipak cangkemmu. Lara men to iki. Apa to iki sine? Wah, lah koyo ngene ya modarke uang lho ya.